Oke, Mbak, mohon untuk tidak menyebutkan nama dan identitas dalam percakapan ini karena percakapan ini saya naikkan dalam konten YouTube. Ini bagaimana, Mbak? Saya harus membantunya. Mau tanya. Boleh. Itu cek di Makau itu resmi apa ora, Mas yo? Loh, banyak yang resmi. Yang Iya, tadi aku kan gimana? Inbox di Facebook kan cari-cari job, mau carikan buat anak. Terus? Katanya di kasino, di kasino, terus Terus katanya lewat calling visa. Kata aku kalau lewat calling visa nggak lewat PT, nggak usah gitu. Terus? Ya itu aku mau tanya resmi apa ora. Oke. Sudah? Kalau sudah tak jawab. Iya. Iya. Kita bicara resmi dan tidak, Mbak. Kita bicara resmi dan tidak itu pengumuman jobnya di mana ya. Kalau dia punya website ya, website resmi, kemudian tidak ada bayar-bayar ya, tinggal kirimkan CV, kirimkan semua-semua, nah itu oke. Tapi kalau semisalnya nanti tawaran jobnya di Facebook itu cuman tulisan, terus oh nanti buat paspornya begini, untuk membayar dokumen transfer dulu sekian-sekian, nah itu bahaya. Iya. Itu ya bahaya. Nek nang Hongkong gak enak Mas job. Job itu banyak, Mbak. Job cowok itu nggak cuman di Hongkong, di seluruh dunia itu banyak. Kalau sampean tanyanya ke saya lo ya. Tapi nek sampean tipe nih pasrah bongkoan, ya kan? Wis aku manut apa jare, lah itu yang tidak bisa. Tawaran job yang benar itu ada websitenya, ada perusahaannya, membutuhkan apanya, itu boleh. Anaknya sampean umur berapa? 34. Nah, kalau 34 mending ya sekali lagi suruh masuk aja apa namanya LPK Jepang. Kalau Jepang. Kalau LPK-nya masih mau terima. Jepang kayaknya nggak iso Mas, mergo wis tahun daftar. Dia nang Korea, nang Korea ki yo ujiane lolos tapi medikale enek masalah. Masalahnya apa? Salahe yo bagian apa ya medikal nang Jawa lulus tapi nang Jakarta ini nggak lulus ngono lho medikale. Ya coba lagi sekarang di Jepang. Jangan ngomong jangan ngomong wis gak iso, kayak sampean aja yang menentukan. Coba dulu berjuang. Wes berjuang, aku masukkan di PT Jepang juga tapi nggak enek panggilan. Berapa lama? 6 bulan enak Mas. Ya nek dia nggak ada panggilan berarti bahasanya dia gak pinter. Gak lulus bahasane. Anak-anak yang masuk ke LPK Jepang itu bukan nggak dapat pekerjaan karena dia nggak bisa menghafal, bahasanya nggak pinter. Jadi yang salah bukan LPK-nya, orangnya yang nggak ada niatan. Halo, paham nggak sampean? Iya, tak paham, tak rungokne. Ya, sampean mau nyari kerjaan anaknya nang dia, nek arek gak duwe semangat, glenya-glenye. Terus cuman ngarepno tenaga tok, wah ya susah zaman sekarang. Yang ada ketipu-tipu itu ya. Dia harus punya niatan belajar yang kuat. Gitu, dia harus punya niatan belajar yang kuat karena juga sudah 34. Ya kan? Dia harus berjuang, sampean sing ngenes, sampean sing ngenes. Bu, golekno job, Bu, golekno job. Wong lanang kok ngono ya lembek. Aku sebagai ibu ya kadang ngenes, tapi ya piye ya? Jenenge anak arek bapak-bapakne ya anak. Loh iya, tapi kan kalau dia tidak kita tekan. Sampean ini kayak saya dengerin suaranya sampean ini kelihatannya sampean sudah lumayan usianya. Lumayan ngomong kate tuwek kan gak enak. Engko aku iso dibully karo wong-wong dipaido. Kayak Gus, kayak Gus kok dilok-lokno. Dan dari cara sampean berbicara, ya, dari cara sampean berbicara, sampean itu tipikal orang yang memanjakan anak. Jadi sampai 34 itu dia jek sampean jek mikirno kayak ibuku biyen. Ibuku biyen itu aku umur 28, 27 itu bingung. Aku nggak dapat pekerjaan yang tepat dan bagaimana, terus aku berangkat sendiri ke Hong Kong jadi turis. Terus turis. Iya. Nah, turis iso iso Mas, turis nang Hong Kong. Yo gak oleh, nah, nek gak pinter kaya aku yo ndak iso. Weh ngono lah, dadi rada sombong aku. Nah, nyatane saiki yo pinter Mas, bahasa Inggris yo iso. Ya nek bahasa Inggris yo iso, cari lowongan pekerjaan di website. Bu, sampean ngerti nggak ngomong website? Cari lowongan yang resmi. Gitu loh, jangan cari di Facebook. Jangan dicari di grup-grup curhatan. Itu wis jelas dimangsa sampai nanti. Apa meneh kate acara transfer duit dulu 5 juta. Halah wis mbel gedes. Cari kerja itu ndak ada yang bayar. Kayak sampean aja cari kerja di Hong Kong apa bayar? Enggak. Semua tanggung dulu sama PT. Nah, semua tanggung di PT, bayarnya setelah ada gajian, itu baru benar. Potong gaji ke Taiwan. Taiwan gede Mas, nek wong lanang nganggo duit akeh. Nah, lah piye terusan? Gede emoh bayar. Budal karo turis ya bingung. Nah, terus jaluke piye? Taiwan ki mergo ya ponakanku nang Taiwan, dari ngeluarkan uang sama hasilnya itu enggak seimbang. Iya. Makanya aku ngomong 3 tahun. Jepang, Korea, ta sampean tukokno tiket nang Jepang kono, budal nang Jepang. Wis ilegal apa piye? Aku pak diseneni wong akeh ngongkon ilegal. Iso enggak, Mas? Iso lah. Aku iso kok golek duit. Lho, aku iso. Golekne lowongan, Mas. Lho, kok mesti golekno. Lah, golekne dalan ngono lho maksudku. Sekarang gini aja, terbangkan dulu dia nyampe sana. Nanti tak kasih tahu temennya. Soalnya sampean kalau belum nyampe di iya, Jepang. Heeh, nek sampean nanti sudah nek dari awal tak kasih nomornya wis mesti tanya-tanya. Lah wonge males tanya-tanya. Sono wis nyampe nang kono. Sepurane ya Allah. Ya makanya aku nek lah ya wong tuwek ngene iku nek aku ngomong gurung mari ditugal, tugel dikongkon ngrungokno imo. Soale wis soale wis tuwek iki jalukane dirungokno. Aku iki rungokno aku susah, anakku ora nyambut gawe piye ana dalan sing genah. Ndak bisa kita kayak gitu, Bu. Ya, kita ndak bisa. Dia yang harus dia berjuang, jangan sampean yang berjuang. Sampean iki wis pirang-pirang puluh tahun nang Hong Kong. Wis kesel kudune wis ndang leren. Anake kon golek dalan dhewe. 5 tahun aku nang Hong Kong. Umure sampean piro suarane wis tuwek. Wis ngeyelan ngene iki wis jelas tuwek. 48 lho, Mas. Nah, kan wis meh 5, wis meh 50, wis mesti umur sakmono iki nek aku ngomong halah kowe lho jek arek wingi sore. Jadi Iya terae pancene bandinge sampean yo anakku ngono. Lah, mangane nek aku saiki sampean takon nang aku, sampean sing sing dadi pendengar. Jadi jangan nyeramain aku. Kan sampean sing butuh nanya. Nek nek aku jelaskan ditelaah, nggak bisa. Aku golekno. Terus nek wis gak iso, alah wong kowe ya gak iso golekno. Enggak begitu. Enggak sesederhana itu kalimatnya, konsepnya. Iya kan? Untuk membuat seseorang itu mau berpikir dan berjuang itu dari dirinya sendiri, bukan dari hanya ibunya. Nek ibunya sing mikir iki, anak iki mlakune glewah gleweh. Wah, kowoh ndah ndoh. Harus dari dianya sendiri. Ada minatan niat kemana, keinginannya kemana. Kitanya ngasih info. Nah, suruh suruh nyari apa, budal.com. Coba ya tak kandhani sampean. www.budal.com. SMS Mas. Ya sampe SMS Mas, aku kok lali aku. Nah, ya sesuk nek tak nek sesuk tak rekam, nek sesuk tak rekam, oh, kekno anake sampean www.budal.com. Nggih. Ben kok aku sing ngewehi masukan kok aku sing rekoso. Paham gak sampean? Wong-wong iki jalukane ngono. Awehno masukan, Ya, tapi wehno sing kok. Penak langsung dimplok. Lah, Ora Mas, ngono kuwi engko besok kena nggo dalan nang swarga besok. Wes kalimatnya sampean luar biasa ngono lah kok. Senjatane terus langsung ngono. Lah wong urip ya kuwi sing digoleki lho. Iya, tapi bukan berarti nek sampean aku wehono, aku tolong golekno ngene-ngene, enggak kan kan enggak sesederhana itu konsepnya. Aku kan ngasih pemahaman, ngasih penjelasan. Jadi jangan shortcut, jangan jalan pintas. Karena tidak ada sesuatu yang kita raih itu dengan jalan pintas gitu. Dan dia harus berjuang sendiri gitu loh. Dan dia harus nyari sendiri, nggak usah sampean yang nyari. Jadi jangan sampean yang nyari, jangan sampean yang bingung, sampean ngasih arahan aja. Jadi biar dia berjuang sendiri. www.budal.com, terus datang ke LPK lagi, dateng nanyain, daftar. Kalau mau nanti tak kasih. Nggih, sampean SMS no Mas. Anake sampean kok ndelok kontenku dhisik. Nggih, mengke kula kirimne mengke. Nah, gitu loh. Jadi biar dia itu mikir 34 loh. Nek 34 sih Tiga agak empat maune kan yo kuwi ya tak budal nang Korea, terus Korea gagal, terus tak lebokne nang Jepang. Nang Jepang terus ndek keburu rabi, masa rabi lagi pirang tahun wis gegeran arep ah. Wis gak usah diurus wis, jarno ae. Ojo to Mas, aku tak ben leren, wis tuwek jarene sampean. Ya saiki nek wis tau rasakno rabi terus 34 iki wis ngesete angel. Nek jik 21, 22, 18, 19, Yo nang 22. keben-keben ngono lho Mas. Hah? Nang keben-keben ngono. Iya kan golek dhewe lho, Bu. Aku iki duduk duduk wong sing sembarang kalir iso gitu loh. Dalan golek dalan nang swarga ki ya gak ngene-ngene amat. Nglebok-nglebokno wong rono rene, ngedoli wong rono rene, ya gak ngono-ngono amat lho. Dadi sak Yo sak genah-genahe aku ngekeki gawean, sak genah-genahe aku ngekeki dalan. Nek sing lakoni ra katene mlaku iku apa ya iso konsepe. Insyaallah mlaku. Wis to sampean tak anggap kaya Pak Ustad ngono kae. Ojo, ojo. Ojo. Kok aku miso-miso kok viral neh kok malah ojo wis. Aku iki Lah aku iki sampean golekne dalane wong golekne dalan wong Arep mangan lho ndak ya padha wae kaya Pak Ustad arep Ojo, Bu. Aku iki anggepen Sandro jabrik wong ganteng sak donya ngono ae wis. Ojo Ustad. Duh, abot sanggane urip. Bahaya kok sampai salah-salah omong kok jadi viral nanti kan, bahaya aku mau viral. Aku wis Viral. Aku wis ngene kabeh wong bingung, aku ngomong terus duwe gambaran iku wis cukup bahagia. Mumet ndase ngomong ambek aku akhirnya roh duwe gambaran iku wis cukup gawe aku, Mbak. Nggih. Padha ae golekne dalan, dalane golek pangan. Sampeyan yo oleh berkahe kono swarga, sampeyan yo oleh dalan mlebu. Amin, wis tak amini doane sampean, wis tak amini tok ae wis. Amin. Gitu. Kon gawe visa, wis suruh bikin visa e-paspor aja. Terus daftar, terus bikin bikin paspor e-paspor. Setelah bikin e-paspor, coba bikin visa, bikin visa di apa? Visa ke Jepang. Kan gratis itu lewat online. Ya, nanti nanti suruh buka ATM atas namanya dia, buku dan nama sampean pegang kabeh. Buku dan nama sampean pegang, terus sampean tabung duitnya di situ, berapa piro-piro duit sampean deleh kuno, sampean pegang. Nah, nanti kalau anaknya mau bikin visa atau mau terbang apa semuanya, e-visa, e-paspor dulu, e-paspor. Saldo uangnya itu pakai ATM tadi yang sampean delay atas namanya dia, tapi jangan dikasih ke dia ATM dan bukunya, engko dientekno. Kudu sampean yang pegang. Jadi itu dibuat aliran dana bahwa dia itu punya uang. Paham nggak sampean maksud saya? Kudu paham, paham, paham. Kudu piro wi, Mas? Ya saiki ora ngomong piro, nek iso akeh simpenane sampean kabeh delen kuno. Tapi jangan dikasih dia bukunya, jangan dikasih dia ATM-nya. Pokoknya jangan sampai kepegang dia nanti biar nggak habis. Harus sampean semua yang pegang. Ngono lho, Bu. Nggih, nggih. Nggih, mangke kula nek sampean purun bantu kula matosne dalan, mangke nomere sampean kula sukane yoga kula nggih. Enggak, saya nggak akan mau bantu. Ya, nggak mau bantu ngasih jalan. Jadi dia suruh lihat konten-konten saya aja. Kalau dia tergerak, terinspirasi, dia akan cari jalannya sendiri. Gini loh, Bu. Sehebat-hebatnya kita itu mau nunjukin jalan. Ya. Ya, jalan itu sebenarnya dia bisa punya jalan sendiri. Kita itu cuman kamu berangkat ke sana, berangkat ke sana. Wis gitu aja. Gimana menerjemahkan umur 34 itu bisa cari jalan sendiri, Bu. Sudah cukup dewasa. Gitu loh. Jangan kita tuntun terus. Kalau kita tuntun terus, is nothing, nggak ada apa-apa nanti dia, nggak akan berjuang sendiri. Ya memang sampean ngomong jenenge anak terus gak tega, tapi nek terus ngalem terus, ibuke ngekei terus gimana? Ibuke ndudui dalane terus. Mas yo ibuku dulu juga kayak gitu ngrasakno saya. Masmu iki nang omah turu klontang klantunge ora lapo-lapo. Iso nggak kowe ngewangi masmu? Ya wis Bu, karena adikku kan. Adikku kerja di Jepang. Terus adikku bilang, ya wis, piye nek beli Avanza, dhek kongkon nyopir ae nang omah, rental. Waktu itu masih zaman-zamannya Rental Avanza. Jadi kayak gitu. Gitu. Iya, Bu, ya. Sorry, sorry tak tutup bojoku ngomong buanter karo PT mbok. Jadi kayak gitu. Jadi anaknya itu suruh googling-googling, suruh semua-semuanya. Jadi kembali lagi kita kan masuk masuk YouTube kan, Mas. Iya, nanti sampean cari ibunya, tak kayaknya judul nanti. Ibunya bingung anaknya 34 cari kerjaan di luar. Nggih, mengke kula share teng anake. Ya, biar dia sadar gitu. Dia 34, dia itu harus bisa nih. Tapi bukan berarti dengan ceritanya sampean aku menganggap dia itu nggak sadar dan nggak ngerti, tapi menurut aku ya, menurut aku teman-teman yang ibunya bekerja di Hong Kong itu rata-rata yang terjadi itu kayak gini, gandol ibu gitu loh. Ini yang aku pikirkan gitu loh. Jadi sakno loh. Tapi ya piye, kadang prinsipnya yang di Hong Kong juga aku ngene, ojo sampai anakku susah, ojo sampai anakku ngene itu sopo ae diujo, lah ya repot. Apa ae diwehi, apa ae dikeki, apa ae dituruti, le ya remuk. Giliran kitanya sudah usia tua, dianya nggak iso mikir awake dhewe. Ya, jadi ibu jadi konten saya sama sampean ini ben anake mikir bahwa ibu itu ya susah. Nek nek kalian-kalian ini gak nyambut gawe, kalian-kalian ini gak membuat orang tuanya jadi bahagia, nyetori duit kayak gitu kan. Loh iya loh, serius. Aku nggak mengharapkan uang dari anak, Mas. Setiap orang tua kan ngomong kayak gitu, Bu. Setiap orang tua tidak pernah akan ngomong berharap. Tapi nek wong tuwek diwehi duit karo anak, bungae ra karu-karuan, Bu. Paham nggak omongan saya? Iya kan? Kita itu nggak ngomong, kowe wis cukup karo uripmu dhewe, kowe ora gandol aku, aku wis bahagia. Ya apa ora? Wong tua wis bahagia. Tapi apa meneh sampai diwehi duit, ora enek wong tuwek sing gak bahagia. Jadi kita itu bicara realitas saja. Jangan bicara yang normal, aku gak ngarep duitmu. Jangan ngomong kayak gitu, Bu. Kalau aku, dunia hari ini, kamu harus punya uang. Dan kalau kamu nanti punya uang, ya ibu yang tua renta ini, kamu jatah apa enggak? Ngomong aja gitu. Itu bukan sesuatu yang salah. Itu bukan meminta. Tapi ketika anak itu paham, mengerti kerja kerasnya ibunya, sebenarnya nggak usah ngomong kayak gitu aja, harusnya dikasih. Tapi nek gak paham-paham lah ya iku. 3 4, 3 5, 3 6, 3 8 wis ora lapo-lapo. Njaluk duit ibu terus. Njaluk duit nang ibuke terus iku terus koyo piye? Ora njaluk diganden ndase. Sayang ibu saya itu sudah nggak ada. Ya. Dulu waktu ibu saya ada ya 1.000 Hongkong dolar lah. Sebulan 2 juta jatahnya dia. Terus tambahi jatahnya adikku yang di Jepang. Jadi ini kan ya bahagia, saking bahagiane membangun omah, duitnya ngutang. Terus akhirnya meninggal, terus akhirnya utangnya gurung kebayar. Sorry lu sih, aku bukan menjelekkan ibuku, tapi karena dia ngerasa bahwa ada cadangan uang dari anaknya yang terus tiap bulan, jadinya dia memberanikan diri untuk betulin rumah. Padahal aku ngeyel, Gawe opo gawe omah. Malah sekarang itu omahnya mau tak jual sama bapak saya, nggak boleh. Apa gak anak kurang ajar ini? Kalau sama aku gitu. Jadi kayak gitu ya, Bu. Ya nggak apa-apa. Aku bukan bukan pandangan konsepnya sampean ya tulungono aku lah, Mas, lah kan kayak gitu. Lah cara nulungi iki piye? Aku nulungine sampean. Nek anake sampean dhewe sing gak greget, sing gak duwe semangat. Seberapapun aku ngewangi carane nduduhi sama sampean, dianya sendiri nggak ada greget, nggak ada semangat. Sama aja tuh. Malah sampean sing susah. Sorry ya, Bu, aku ngomong kayak gini, tapi Mboten, mboten. tapi harus Malah harusnya dia itu sadar gitu loh. Bu wis 48 dan dia do nothing. Dia nggak melakukan apa-apa atau dia harus berjuang apa untuk ibunya harusnya. Aku dulu ya sumpah tempat stres yang di rumah, tapi ya wis harapan aku rabi karo bojoku, bojo enek sing gelem ambek aku, ya wis tak pikir hidupku bisa berubah ya, duwe bojo ya wis terus berubah. Makanya aku nyantol nang Hongkong. Awalnya ya turis. Be anake sampean iso rabi karo rondone wong Hongkong kan lumayan. Be, mang nangis saiki guyu asik. Aku wis mikir iki. Aku wis mikir wong iku wis brabak mbrebes mili nek gak digawe jak guyone piye. Tenggokno saiki. Mulakno dalan nyai dalan ki, nyai dalan wong ki dalan piye ya iso iso nglapani wong ngono lho, maune atine jibek saiki iso iso plong ngono, wis nangis iso plong. Nah iya, makane sampean kesini yo. Tak jak mangan sego pecel lah. Ben rada enak wis sampean critakno anake sampean piye. Sampean sampean Hong Apa? Kong di lho, daleme pundi teng anu? Lho, lah ya di YouTube ku kan ada toh, Mbak. Rumah kita lho, wis tak kayak judul rumah kita lho ya, kita kan bersama. Minggu besok Tapino Ya kita. kapan-kapan kok Minggu besok Tapino, ayo Tapino balik ke ke sini. Minta oli tapi bor. no Iya, minta oli bora yo. Ngrasani anake insyaallah. sampean, ngejak guneman anake sampean. Nggih. Ya gitu loh, Bu. Aku dhewe iki, aku dhewe itu kadang-kadang ya kayak gitu-gitu loh, Bu. Aku gak mikir cuman masalahnya teman-teman. Teman-teman semuanya iki wis padha tuwek, wis awake wis kesel, lah anake cek gurung. Ngadeg ngono lho. Kerja. Heeh, gurung golek oleh Anake penggawean durung kerja. sing penak. Jadi kan terus di samping mikir awake wis kesel, anake koyo ngono kan sampean dadine mumet. Yo gak apa-apa, diceritakno aku ae. Minggu sesuk insyaallah tak goleki. Wis wis pokoke terserah sampean. Intine intine nanti nek sampean datang ke sini tak tunjukin nomornya gimana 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 seperti apa. Nek tak critakno nang kene engko aku dikok diarani Nggih. ngajari sing elek, ngajari sing gak bener. Saiki kan zaman-zamane di spiral-spiralno. Viral, viral. Heeh, wong sing gak seneng iki kan ya enek. Engko kok deloken Sandro ngajari gak bener. Lah ngono neh. Kenek neh aku engko. Ya sampean wis semeleh ae lah wis dipasrahno Nggih, nang nggih. Gusti Allah wis sampean wis sampean dititipi karo Gusti Allah titipan wis sampean ramut sampai saiki 34 wis wayahe dhek mikir uripe dhewe. Sampean wayahe mikir celengan sesuk nek arepe mantuk kesel apa piye nek sampean jek duwe bojo nek sampean rondo ya golek ae wong kene kan ya gak apa-apa. Bablasno sisan. Wis wis ora pengin wisan. Ye, aja ngomong ngono. Jenenge Gusti Allah iki ngewehi rezeki dalane macem-macem. Aja Lah putu putune wis Butuhne bae. Lho, kene wingi aku nulungi wong rabi putune ya telu ya gas. Ora masalah. Selama sampean optimis, happy, wajahnya ceria. Cece, lagi memeng ah, Cece. Yau yamja, yamja. Sik Mas, sik Mas anu. Masih. Mamae telepon. Oke, siap, siap, wes. Sepurane Oke. Mas ya. Ya, sehat selalu ya, semangat ya. Assalamualaikum. Yo, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Ya, buat teman-teman semuanya ya, sekali lagi ya. Sudah tidak saatnya kalian terlalu berat berpikir buat putra-putri kalian, bahkan yang usianya udah 34, 35, 40. Waduh. Wadidaw, wadidaw. Ya, wis. Slow santai aja lah. Main ke rumah kita ngobrol, makan. Oke.